Mana lor? Sing mau rong teko kuwi tak jajalin nah. Gelem teko bae. Gak kerekam lor. Iki wo. Iki nah wo. Munjuk gak ro. Parane. Yo. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dulur. Hari ini kita bolang jauh lagi loh. Kita kembali ke spot andalan kita, Gunung Lele. Berangkat berempat bersama Mas Eli Plencong, Mas Glewer dan Lie Mojo Kediri. Siapa jenenge aman lek? Mas Munib. Kondisine airnya kok puadang lor waduke, ganggange ilang kabeh. Ini infonya kemarin habis banjir besar loh daerah sini sampai Gundang sana. Mungkin keterak banjir paling ganggange. Entek lho resik kabeh lho kok. Iya dah. Domongi resik biasa ombo ganggang kono iki. Domongnya spotnya rumbuk loh, belum ada yang jamah sepertinya, tapi perahu orang jaring banyak sekali. Oke wes lanjut, kita prepare dulu loh seperti apa nanti keseruannya. Kita sampai spot lor, kita nitik ngeprek pinggiran saja lor. Ini masih ganggang yang pinggir-pinggir, tapi kalau yang tengah sudah habis ganggangnya lor. Agak lain spotnya Dong Lele, rumpon-rumponnya nggak ada sama sekali, cuma pinggiran sini tak yang banyak rumpon, suket-suket. Oke wes, kita sepi lumutnya Mbah Men semi kasar lur. Mbah Men botak moro bau, dan untuk esen tetap kita memakai deso merah. Gunakan secukupnya saja lor. Empat tetes. Oke, masih belum ada pergerakan. Kok lama sekali. Oke lanjut lor, semoga cepat ada respon.
Iki wo, iki wo, iki wo, iki wo, iki ne wo. Munjuk gak ro. Parane. Iya. Iya. Yuh. Yuh, gede wo. Parane. Akeh cantolane. Yuh. Sabar, Pak. Yuh. Ya Allah. Alhamdulillah. Gak mangan. Bahaya. Pitong nyari, Wok. Hah? Duh, domongi kok tenan iki. Tenan, Wok. Sumpah. Sakmene iki lho. Ya Allah, Wok. Isine super, Wok. Astagfirullah, Wok. Alhamdulillah, Lur. Abon, Lur. Lagi iki lah gelem kerekam, Wok. Domongi, kuwi mbok uncali lumut lho mangan. Nggonku mau yo ngono. Iya, mangap ning dhuwur, teran. Alhamdulillah. Ya Allah, babon Lur. Super. Duh lele. Kaijune wong berat babon gede-gede. Kaijune wong berat babon gede-gede. Wah, julung iki. Stek iki ning aku. Heeh. Sumpah gede tenan, Wok. Iwake, Wok. Gede tenan, Wok. Tenan. Ya. Kuwi ngono ora kena ndas, gak kena cangkeme lho, Wok. Disundul kok. Kena bathuke to. Bathuk. Alah, kandhane ning dhuwure ndas kok. Ning dhuwure lambe kok. Heeh. Domongi kok. Lah aku ora moro-moro kambangan kok muncuk dhuwur. Wah, nyantol. Kok dibawa ke anu, Lur. Repot iki, Lur. Nggak tahu dibawa kemana ini, Lur. Aduh. Ayo. Sampai ucul, Pak. Aja sampai ucul, Pak.
Terus lor, terus berontak dia lor, nggak mau naik lor. Ih, nggak mau naik dia lor. Moncrat kabeh lor. Ya. Gawing. Ih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gondol. Cuma nggak kerekam tadi lor. Langsung dibawa ke bawah. Serot, serot, serot. Di bawah. Anu munggah neh kok. Langsung kok. Alhamdulillah dapat 3 lur. Penglarisnya tadi nggak kerekam mawut pinggiran gelem kok apa gelis tekone kok pinggir gelis tekone mat rene apa ning ngisore wit-wit kanu kuwi lho kok. Krepes tak plungi langsung dipangan ya kok. Heeh, wong kuwi mau tak delok lho. Lah kok enek krepesane tak cemplungi langsung gondol Langsung. Ini mau tak goleki terus tak umbar sik to. Bayah disotok iki munggah. Ya tadi unjuk duk apa nah lor asli lek wakeh jelasan tambah lagi siwak leng terus lor langsung teko wok langsung teko iya kena alhamdulillah nanti nganu nih segomu wok nanti pangan wok sego selak keploh ya sing mau rong teko kuwi tak jajalin gelem teko bae gak kerekam lor sabar mak alhamdulillah piye wok
Oh, iki lagi tak uripe gak kerekam kok. Ora tak engkakne. Tapi lek sing elek ya cilik kok, Wok. Cilik-cilik ya 5 gemuk anggan. 5 gemuk. Lah ya. Elek lenge kuwi mau. Alhamdulillah. Sayangnya gak kerekam lor. Lama-lama balik lor. Datangnya lama sekali. Nyoba yang sini. Pas. Aduh. Lah wong sik lagek ditoto lho langsung disaut e, Wok. Piye to ki? Jane nyantol neh, Wok. Enak iwake apa ora ya? Hah? Aduh, col, Wok. Col. Iwake mblayu nabrak sikilku e. Oh. Woi, cek, Wok. Hah? Tak templek nih. Loh. Alhamdulillah. Anu lor. Nek, Mbah. Lagak di delehne lho. Pedis. Gowo mblayu kok. Sing ucul mau. Hah? Sing ucul mau. Gak sida ucul, Pak Gak. Penak awake, Wok. Lah iya. Terah kanu. Rezekine wong poso iki, Wok. Alhamdulillah. 4 ekor lur. Alhamdulillah. Lelage tak delehne lho. Wong sik ditoto sak pira jerune to. Tak angkat langsung ditampane dipangan ya. Sak nganan ngono lek wake omahe ya. Piye lek? Sak nganan mrono nggone omahe. Mestine, mangkane kan sing tak enteni kan banyu dhuwur ngene iki to kene iki. Pengenane urung gelem metu. Sing ndeknane urung gelem metu lek. Minggir lek banyu gedhe. Heeh. Lek banyu gedhe ngene iki iwake mesti gawe leng minggir. Lah, bulet kok ngene. Piye?
Langsung, Wok. Aduh, Wok, jebol, Wok. Ya Allah. Beh. Digeratak piye nggone koyo ngene. Beh gede, Wok. Asli gede, Wok. Asli gede, Wok. Kuwi koyo sing nganu apa oleh nomor loro mau iku. Pitung nyari kuwi. Beh walus omahe, jan halus kae. Aja didik nganu, golek leng meh. Awake sing ora padha. Beh jebol getun aku. Tak parani jadokno. Mubet nge. Mubet tok. Oke dulur, selesai sudah petualangan kita hari ini lur. Spot Dong Lele awal puasa lur, kita pulang ke sini. Mas Eli, hasilmu mbak dalan di? Lebokne, wis dilebokne lur. Lebokne, suwak tok pokoke. Babon. Mas E. Iya. Oh, balani neh. Lop iwake wis dodo dilebokne kabeh, Pak. Ngenteni perahu ra teko-teko lho. Mendunge peteng lur. Dong lele lur. Wis alhamdulillah masih bahagia lur. Tak sepil hasilnya. Dagu merah tok isine. Full dagu merah. Siji loro, Sing cilik ya ngomah kuwi. 4, 5, 6 itu. Heeh. Ngomah kabeh. Gak ndek kresek ya, Pak? Enak. Enak, Pak. Bener. Tengge. Aduh, ngele. Iya. Tapi gede apa gedene karo wedok sik lemu wae to. Lemu wedok sekan. Iki sik enak wae to. Gila. Keren. Siji. Loro. Telu. Gede kuwi lah. 4, 5, 6, 7. 7 lur. Jebol telu iwak leng. Wis. Istimewir. Oke. Kapan-kapan kita datangi lagi dulur. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dulur Nganjuk, mancing mania, mantap.